Sampai orang tahu wajus ini ya orang gara ditompo. Iya. Waduh kamu dulu. Waduh jodohku ya. Iki apa maneh? Iya. Orang no pilihan nih. Lah. Bojane aku ya lemu lho ya. Ya sini pun kalingan ngerap. Enoro somo. Wih danget tuh cacing pulonarin. Terus heu negoro kucam. Manjing laparot jonin gerisang noro somo. Saya suwe saya memanas. Jojo ngabangake kupeng. Orang narendro. Heu heu. Ora kula pawarta dol pangrungu yen to putra Mandaraka melu ing sayembara. Mendhong mestakamu sawang tanganmu cemangkak to, Yen. Ora ngerti kentang kimpule kok teko-teko nesu melu sayembara. Wis padha marem leh mumuk. Mumuk kena. Saiki rasa umuk yen to pancen padha ana sing aku sekti sugira. Loh, iki jare rasa maju si jimbo hanya bangsa ada tiomba Satrio barang amuk para narendra padha bubar mawut dir Dewa ngendi bae ngadawuh Kanjeng Rama coba korbaneng satrio bagus iku sapa nggih ngestakna ngadawuh paduka Kanjeng Rama iya sira kang anyar katon inggih po wingking pundi pinangka ngajeng ingkang dipun sedya kisana. Nggih. Katepangna wingking saking Mandaraka. Nami kula Narasoma Raden. Dene sedya kula kepengin sanget nglebeti sayembara pilih. Badhe nglebeti sayembara paduka. Menapa tasih dipun keparengaken Raden? Oh tasih wonten sayembara pilih Raden. Kula aturi sawene sawetawis. Mangestaken dawuh paduka. Wae. Piye, Nger? Basudewa. Kanjeng Rama. Iya. Parenga kula badhe matur. Iya. Wonten ing glangganging sayembara pilih wonten Nalendra Mudha saking Mandaraka. Iya. Ingkang asmanipun Narasoma. Heeh. Wigatos badhe mupu sayembara paduka Kanjeng Rama. Oh, ngono ta. Mekaten kula nunjuk. Oh, yen ngono mangsa bodoh adimu Kunti satrio iki dipilih apa ora mongso borong Kunti Purbawasesa ndak pasrahke marang Siadi nuwun inggih ngestakaken dawuh kakang Kunti ini rasa ngelungi sang-sangan puspito duning dianggung kemutan kan tilaning manah yang kangen tutup rasa prapanir sang pandu doyoning kang persasan sang yang umo jaya mangit jawanta datyokan kekhe Kunti
Thank you.